Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Eris Rizky Laili Farihia, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Trunojoyo, Madura. Wonten video menika, aku badhe nyeritakake babagan pewayangan yaiku Sayembara Kunti. Sayembara Kunti. Miturut kitab Mahabharata, Dewi Kunti uga sing diarani Kuntinalibrata lan Dewi Prita yaiku klebu putri sing kepilih. Dewi Kunti ngewujudake keturunan keluarga Yadama, putri Prabu Basukunti, raja ing Mandura. Dewi Kunti nduweni sedulur yaiku Arya Basudewa, Arya Prabu Rukma lan Arya Ugrasena. Ana ing pewayangan, Dewi Kunti nduweni watak kang welas asih lan tresna. Kawit cilik dheweke wis mulai ngangsu kaweruh lan ngolah batin. Dheweke ngangsu kaweruh karo Resi Druwasa, guru spiritual saka kraton Mandura. Saka Resi Druwasa, Dewi Kunti disangoni mantra aji pameling sing mampu nyepaki Bahtara Surya. Kamangka kuwi Dewi Kunti ngandhut saka Bahtara Surya. Padahal wektu kuwi Dewi Kunti isih dilamar para raja lan satriya saka mancanegara. Kanggo nentuke sapa kang bakal dadi garwane, Prabu Basukunti nganakake sayembara Giri Patemboyo kang isine sapa wonge sing bisa ngalahke Arya Basudewa bakal dijodohke karo Dewi Kunti. Ananging Prabu Basukunti murka amargi ngerti yen anake ngandhut. Apa maneh Dewi Kunti durung duwe garwa. Amarga raja murka, Dewi Kunti banjur diutus maca mantra aji pameling kanggo ngrawuhake Resi Druwasa supaya ngadhep Prabu Basukunti. Amarga saka keampuhan lan kesaktiyane, Resi bayi kang dikandhut Dewi Kunti bisa lahir lewat telinga. Saengga Dewi Kunti tetep bisa kejaga keprawanane lan bayi wau dijenengi Karna. Uga bisa diarani Suryatmaja utawa Suryaputra. Kanggo njaga kehormatane kerajaan, Karna banjur digawa Resi Druwasa lan dilarung. Bayi mau ditemuke kusir kereta kerajaan Ngastina sing jenenge Adirata. Sayembara utawa perang tanding sing digelar mau dimenangke dening Narasoma, putra Raja Mahar Mandaraka. Dewi Kunti langsung dipasrahke. Ananing Prabu Narasoma wis ngucap sumpah ora bakal garwa kejaba karo Dewi Punjawati. Mengko hak sayembara pindah ing Narasoma. Akhire Narasoma perang tanding dening Pandu sing telat teka ing acara sayembara. Pandu akhire sing menang tanding dening Narasoma, yaiku ngalahke Aji Candrabirawa. Dheweke Narasoma sing terkenal ampuh. Kunti banjur dipasrahke kanggo ngakoni tanda kekalahane Narasoma. Adine Narasoma kang aran Dewi Madrim uga dipasrahke dening Pandu. Ana ing tengah dalan nalika bali ning Ngastina, Pandu ketemu dening Arya Suman utawa Sengkuni. Prabu Pandu Gandhara sing sajake uga pengin melu sayembara perang tanding. Nanging amarga telat ora sida perang, ning Sengkuni langsung nantang perang tanding nglawan Pandu. Nanging Sengkuni uga bisa dikalahke. Banjur Dewi Gendari, adine Sengkuni, dipasrahke dening Raden Pandu. Raden Pandu bali ing Ngastina nggawa 3 putri. Sawise tekan kraton, Pandu banjur masrahke putri-putri mau dening Ramane Wiyasa. Sabanjure Wiyasa dawuh ning Destarasta,
supaya milih dhisik salah siji putri mau. Destarasta milih Dewi Gendari, adine Sengkuni. Saengga putri loro mau yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim resmi dadi garwane Raden Pandu. Saka Dewi Kunti, Raden Pandu duwé 3 putra, yaiku Puntadewa, Werkudara lan Arjuna. Dene saka Dewi Madrim, Raden Pandu duweni putra kembar kang arane Nakula lan Sadewa. Tatkala negara Ngastina dipasrahke dening Prabu Destarasta, Dewi Kunti kang wakil saka Pandhawa uga nekake perjanjian supaya Prabu Destarasa nguasani Ngastina tekan nalika Pandhawa wis mampu nata praja. Sebanjure Ngastina bakal diserahno maneh dening Pandhawa. Perjanjian mau disaksikna Prabu Matswapati, Raja Wirata, Prabu Drupada, Raja Pancala, Resi Drona, Prabu Salya, Raja Mandaraka lan Begawan Wiyasa. Ananging amarga pengaruh Dewi Gendari lan Arya Sengkuni, negara Ngastina dadi bahan rebutan antara Kurawa lan Pandhawa. Dewi Kunti lan Pandhawa nutut baline negara Ngastina. Sakwise bola-bali dirembug nanging ora ana hasile. Sebanjure Dewi Kunti nuntut dening Prabu Matswapati lan Sri Kresna supaya dadi peningahe Pandhawa lan Kurawa. Nanging amarga kabeh macem rembungan ora nggawa hasil kang becik, Dewi Kunti lan Pandhawa nempuh sarana perang tanding, perang Baratayuda. Pandhawa mampu numpas bala Kurawa lan wis mesti negara Ngastina bali dadi milik Pandhawa maneh. Dewi Kunti ngrasa wis rampung kewajibane. Prabu Destarasta lan Dewi Gendari banjur lunga saka Ngastina lan nyepi utawi tapa ing tengah alas. Kuwi sing dilakoni dening Dewi Kunti. Akhire Dewi Kunti, Dewi Gendari lan Prabu Destarastra kebakaran ing tengah alas. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi saged diterima panjenengan sedaya. Aku pamit, wassalamualaikum